TV Budaya. Yo, beduke kowe rene, kowe ana apa beduk-beduk barang. Wajibe kita bocah islamiku kudu sing sabar anggone nguting ilmu awet kan biyen nganti bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia datang kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk ke surga ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawe dari pangeran yo bro konco ngawaruono rukuni Islam yo iku limo sahadat loro rukun kesiji iso siara gelawan ngaji lakoni salat ping telu bayar zakat tempat poso wulan Ramadan kelimo gaji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran ayo pro konco ngawaruwono rukune Islam yaiku limo syahadat loro rukun kasiji isuwa sira kalawan ngaji mau ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa bergiat Allah perkumpulan ini Ramadan uang jangan dilupakan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaplah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamamu Islam agamaku Tuhan dan negeriku bergiatlah perkumpulan ini Ramadan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian karena Kristus menjadi pedoman tegaklah bersama berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Tuhan negerimu hai para kanca kalau padha upaya kanggo pilani agama Islam kakak diluwih mulya akhirat kejaba saking agama bab kita enggal padha upaya yen ora kersa bisa kena coba-cobane manungsa ya iku bakal tumeka nanging kapan mau ora ngerti bakal tumeka tinggi gunung kampung Melayu sarang malikar di pinggir kali sarang burung yang nona di puncak kayu
donya. Ngelingono yen wenunggang Bandosa roda papat kang wujud rupa manungsa jujugane tumuju nang omahku tanpa batal tanpa lawang tanpa jendela. Iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya Togasari yen catur brantane ra mari-mari yen turut munggah swara kamilang kori. Yuk, kabel iso dijaga masih.